Sampean-sampean sih bingung tak bolong golek nasi rawon sate komo di Kota Pasuruan. Bukane isu-isu pas rek digawe sarapan, rasane enak, hargane ya wis terjangkau. Sing durung perlu lokasine sampean iso delok video iki mulai teko awal sampai akhir. Oke, boleh iki tak sepilno setitik informasi seputar rute dalan menuju panggon kuliner rek nasi rawon sate komo sing ana di daerah Randusari, Kota Pasuruan bolo. Iki aku mau teko Prapatan Kebonagung arah ke daerah tol teman-teman. Jadi sampean iku lek misale teko perempatan Kebonagung iku sampean njupuk arah ke daerah tol. Lah iki wis aku ketutuk ning daerah tol. Dadi teko tol iki sampean lurus ae sampai lokasine ku ono di daerah Randusari bolo. Tak sekilno didik dalane ya apa di kene iki. Jadi lek misale sampean niku kate golek kulineran apa maneh nasi rawon sing enak, regane murah, iki bisa jadi rekomendasi rek. Bisa digawe sarapan karena emang buka iku isu-isu bolo. Iki ono di daerah Bukirisan bolo. Lah iki aku wis ono di Jalan Gatot Subroto bolo. Arah ning lokasine. Dadi lokasine iku jenenge iku Rawon Umah teman-teman. Sing durung weruh informasine. Jadi nanti itu lokasine itu sebelah kiri bolo. Masuk daerah Randusari, Gadingrejo, Kota Pasuruan. Dadi sampean iku lek misale pingin sarapan isu-isu bingung, iku sampean iso mrene bolo. Iku hargane yo terjangkau, rasane yo enak. Ya apa rasane beneran enak apa ndak nanti kita coba yo. Kita rasakan bersama-sama bolo. Nah iki dalane kepethuk dalan sing rada rada ndak enak iki bolo, tapi tetep masih aman bolo. Lah habis pertigaan iki sampean iku pelan-pelan ya bolo. Dadi lokasine ku lek misale sampean ketok Indomaret ataupun Alfamaret di sebelah kiri iki bolo. Paling ndak sampai 100 meter iku wis lokasine ketok bolo. Lek misale sampe teko ke arah Kraton iku habis SDN Randusari bolo. Lah iki Alfamaret iki nomor 3-ne bolo. Lah pelan-pelan ae. Lah iku wis ketok bolo Rawon Umah yang ada di daerah Randusari, Pasuruan, Jawa Timur bolo. Rawon Umah, rawon viral olenan bolo. Lah iki aku wis ana di pinggir dalan bolo, di ngarepe Rawon Umah sing ana di daerah Randusari. Wis gas kita masuk ya bolo. Lah iki tampak depane bolo, dan di sebelah kiri ku ana menu-menu sing sampean kuwate pesen sego rawon, soto, wakeh sak regane pisan bolo. Dan di samping kanan iki ana rega-rega bumbu pisan bolo. Dadi enak wis bolo lek misale sampean niku males gawe bumbu iso pesen iki kene rek. Engko nomor tilpune tak tulis di ngisor video ya. Dadi enak wis rek. Di kene iki regane ya murah-murah bolo, ana sing kemasan, ana sing 50 gram, 100 gram bolo. Lah iki rek pesenanku wis teko. Iki di daerah Kraton ya, di sebelah sana itu Randusari, nang kono ku arah Kraton. Niki aku neng gene warung Umah rek. Sondek wake. Iki ono telur, ono sate komo, ono tahu, ono apa iki? Jamba pendek yo, ono sambele. Saene iki hargane 23.000 rek, lek sate komo tok iwake rek cuma 19.000. Lek telur iwake cuma 13.000 rek, mantap. Bismillah. Enak rek. Seger medok wontel. Enak rek. Tambahin lombok rek yo. Iki di pinggir embong iki rek. Mantul rek tambahin sambelnya. Tambah mantul top. Buah ngokon. Nggak rugi nang kene rek. Enak. Apa ada nang kene rek. Isu-isu. Mangane sego rawon mantap. Aduh nih, menu ini kan Enak rek.
Bikanya jam pinten nih Pak? Sampai oh liburnya kapan Pak? Oh raya nggih. Kalau wingi kula rebo menit. Nggih, iku oknere rek. Di sini ku oh nggih. Ki bukanya jam 6 sampai jam 1 siang yo rek ya. Mending kene ndak usah nggawa duit, ndak apa-apa rek. Pakai senuk sih di kene rek. Masih nggak nggawa duit tunai ya. Wong ramah soalnya. Enak rek rasanya rek. Gua mau kok gede lho rek yo. Gede. Hmm. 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 Tak satukan karo untukku. Nggak kerasa rek entar rek. Saking enaknya dodone rek. Enak ngegurih ngono. Nggak bosen nih. Hmm. Hmm.